Wes gawane poso ngene iki. Diturokno gak iso. Moto ngantuk. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Wah. Nganyur iso. Bacat iso. Mangkane latihan, marun lek iso mlebu akademi lho. Suara munyek gak kok sambel goreng ngono kate melok akademi. Waduh, mulai mang weteng luwe, gak ajan-ajan bisa. Udah jam piro ngene yo kira-kira. Waduh, wali rek gak bocah mang. Jam piro yo? Waduh, tibae ngenteni sesuwen iki kene, golek panganan ae. Kayak kok kayak buka. Duh, sore ta isu iki gak adem iki. Duh, nek mlaku wis gak adem. Waduh, jam bune rek parani ae. Lain nangisan bah orang pencegat rawat dia. Duh, wis sore rek. Metu-metu wis, kok kamu omah tok wis sore. Waduh, seneng wis garing e. Duh, waduh, garing temen rek di bakno. Gawe ae. Wingi dah. Yo mo'o. Dela opo terus ya? Aku kate flash dendam mau lapu ing kon antem gambu ngono. Ha eling awon. Kai. Kadu dan nani sano. Ayo glut. Mau lek glut aku. Oleh cek on manjen. Perang sarung ae aku wani. Ayo we. Eh kon ae ayo we. We, ayo. Ayo we, ayo. Jangan dulu, tak usah diganggu. Aduh, gemek. Sak mene wis cukup paling wis. Tapi lek go sak mene yo, yo apa ya? Kurang akeh iki. Kok ditakoni wong-wong e. Wis, ora apa-apa wis. Masih titik ora usah gengsi, sing penting adus banyu anget. Urung proses. Duh. Sopo kok kok gembur wadak kok. Parane ae. Waru iki. Wah, perang sarung lek rek kok. Wah, meneng kene ae ambek ngenteni buka iki. Wah, waru rek iki. Oh, cek senengnya. Iya. Parahnya. Ayo.
Get no. Get no ya. Apet. Ayo. Kalau dulu. Pendi. Woi, sing abang. Ayo, unggul. Apet unggul. Ayo. Wes. Lho, wis mlayu iki kok, lho. Mlayu. Woi, menang. Yo, menang. Lah, dipisah kok dipisah tau. Poso-posoan ini gak oleh. Oh iya ya, poso ya. Ada di sana. Dipisah wis. Oh.